Alhamdulillahirabbil alamin. Katen belajar mau sholawat ingkang sampun kita wau sareng-sareng dan semangat. Mugi-mugi saged istiqomah dan beto kesaenan kangge kita sedaya, amin Allahumma amin. Monggo wancinipun majelis ilmu sareng kalih Gus Abdul Qayyum, namun saderengipun ngaos dipun mulai kula sebagai pengantar acara dari awal sampai akhir. Apabila ada khilaf dan kata, kula nyuwun agungipun pangapunten sak kata-kataipun. Kula akhiri ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Abdul Qayyum wedal saha panggenan kawula sumanggahaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal musannifin wal muhaddisin wal fasirin wa ila jamil ulama'il amilin sholihin wa ila jamil malaikatil muqarrabin wa ila jamil awliya khususan ila sultani awliya Syamdul Qadir Jani radhiyallahu wa ila jami' masyayikhina khususan ila ruhi Syekh Maimun Jubair wa Syekh Masjid Kamil Maimun wa Syekh Mudirul Hadi wa khususan ila Syekh Abdurrahman bin Muhammad bin Umar Adibai Al-Yamani Asy-Syafi'i. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin la yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para sederek sedaya jamaah majelis sholawat lan taklim ingkang kawula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ing punapa dalu punika kita tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan saking ngersanipun Allah sehingga saged hadir wonten menika panggenan sak perlu nderekake majelis sholawat lan taklim. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi dalu punika saestu-estu pikantuk manfaat lan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam mugi-mugi tetep katur dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sholawatipun sampun sesarengan kita dherekake. Mugi-mugi kita benjang wonten kiamat pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para bapak, para sederek sedaya ingkang kula hormati, monggo kita lajengake pengaosan napa kitab Adibai ingkang kala wingi sampun dugi al-hadisul awal nggih. Sak menika al-hadisus sani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa ulumikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Al haditsus tsani an Atha ibni Yasar an Kabil akhbar qala allamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhilu sunduq. Falamma mata abi fatahtu faidam fihi nabiyyu yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis Syam yaqussu sya'rahu wa yattajiru ala wasatih
yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam yukabbiruna Allah ta'ala ala kulli syaraf yasufuna fi salati kasufufihim fil qital qulubuhum masakhibum yahmaduna Allah ta'ala ala kulli syiddatin wa raha sulusu yadkhulunal jannata bighairi hisab wa sulusu yatuna bidunubim wa khatayahum fayughfaru lahum wa sulusu yatuna bidunubi wa khataya idham fayaqulu Allah ta'ala lil malaikah idhabu fazinuhum fayaqulun ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minadzunubi ka'amsalil jibal ghairu annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pun saged artosipun ngertos kok bendina sampean waca tenang wis najan gak ngerti artine iki kaya manuk bio kaya manuk ngoceh tapi gak ngerti artine mulane iki di ngajeni ben ngerti artine. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus tsani utawi hadis kang kaping loro. An Atha bin Yasar diceritakno saking Atha bin Yasar. Atha bin Yasar ang Ka'bil Ahbar saking Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar ini asalnya seorang Yahudi. Seorang Yahudi yang kemudian masuk Islam. Tapi masuk Islamnya itu pada zaman tabi'in. Ono sing ngarani pada zaman Khalifah Abu Bakar, yang masyhur iku pada zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ka'ab al-Ahbar ini anaknya Mati. Bapaknya jenenge Mati. Bin Haitu. Ono sing ngarani Halsu. Ini adalah seorang Yahudi yang kemudian masuk Islam. Semestinya Ka'ab al-Ahbar ini hidup pada zaman Rasulullah. Tapi Ka'ab al-Ahbar ini tidak pernah bertemu dengan Nabi. Sehingga pada masa Khalifah Umar bin Khattab baru dirinya ini menyatakan masuk Islam. Nah, memang banyak atau tidak banyaklah orang-orang Yahudi yang kemudian masuk Islam. Sing ngerti tentang Rasulullah, sing ngerti faham tentang kitab Taurat, maka akan masuk Islam. Di antaranya adalah Ka'ab al-Ahbar. Orang Yahudi yang masuk Islam tidak banyak. Ada beberapa saja. Ini sesuai dengan dawe Gusti Allah, walakin la'anahumullahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Orang-orang Yahudi ini dilaknat oleh Allah karena kekufurannya. Fala yu'minuna illa qalila. Mereka tidak akan beriman kecuali sedikit. Nah, sedikit ini diantaranya adalah Ka'ab al-Ahbar. Nah, beliau masuk Islam ini gara-gara suatu ketika mendengar Umar bin Khattab membacakan satu ayat yang di situ menyebutkan bahwasanya orang-orang itu akan dilaknat oleh Allah dan akan dirubah seperti Allah merubah ahli sabti.
Di dalam surat Al-Baqarah itu dijelaskan ahli sabti itu apa? Orang-orang yang disabdo utawa dirubah oleh Allah jadi ke ketek kok kebau. Banter salah. Jadi ketek. Jadi zaman dulu orang-orang Bani Israel itu dilarang untuk berburu ikan pada hari Sabtu. Gak oleh. Nah, zaman dulu, zaman sebelum Rasulullah itu nek melanggar apa sing dadi aturane nabine iku masih langsung kena azab. Langsung kena laknat. Mereka memang tidak berburu, tidak jaring, tidak mancing, tapi merekayasa. Gawe apa? Blumbang ngono, nggih, ning pinggire sungai kemudian dikasih aliran air supaya ikan-ikan ini masuk ning gone blumbang itu. Itu merekayasa hukum ngene. Mane hati-hati, sing ngerti hukum kemudian merekayasa hukum iki kadang-kadang ya kena kaya ngono ku. Akhirnya oleh Allah orang-orang yang seperti itu dirubah jadi ketek. Nah, Ka'ab al-Ahbar ini takut kalau dia ini akan dirubah dilaknat oleh Allah dan akan dirubah wajahnya, akan dirubah wujudnya sebagaimana Allah merubah ahli sabti yaitu dirubah menjadi ketek. Nggih. Ngerti ketek? Bedes lho. Nggih, ana sekarang ini bedes. Iya sepah. Aja ngelokno awake dhewe to. Nggih. Ang Ka'ab al-Ahbar, saking Ka'ab al-Ahbar, kala dawuh sapa Ka'ab al-Ahbar. Allama mulang ni ingsun. Iki termasuk ahlul kitab. Allama mulang ni ingsun. Sopo abi bapak ingsun bapake Kak sopo mang jenenge mati itu masuk pendeta jadi pendeta Yahudi. Jadi Ka'ab al-Ahbar ini dulunya juga pendeta karena bapaknya pendeta anaknya pendeta kayak saiki bapake kiai anaknya kiai ya biasanya ngono. Anak macan dadi kucing ya saru. Anak macan ya dadi macan. Alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun. Diulang apa at-Taurata ing kitab Taurat. Jadi Ka'ab al-Ahbar ini diulang bapake sing jenenge mati mang iku diulang kitab Taurat. Mulane sampean iki nak duwe ilmu diulangno ning gone anake. Orang-orang alim sekarang itu bisa menjadi alim diantaranya adalah pertama itu diulang bapak wong tuane. Illa sifron kejaba sak lembar. Wahidan kang siji. Jadi semua kitab Taurat oleh mati bapak Ka'ab ini diajarkan kepada Ka'ab. Ada satu lembar yang tidak diajarkan. Kana yahtimuhu. Bahkan kana yahtimu kana ono sopo abi yahtimu iku nyegel. Sopo abihu ing sifron wahidan mang. Satu lembar ini tidak diajarkan tapi malah justru disegel. Terus saiki dilem, staples orang oleh diwaca. Ini rahasia, Bang. Tidak hanya disegel tok wayud khilulan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan mang satu lembar mang dilebokno asunduqa ing peti. Wis dilak disegel dilebokno peti ora oleh diwaca. Dulu itu lembar-lembar ora kok jilitan kayak ngene iki. Nggih, kayak kitab-kitab sing biasa kuno-kuno iku lah kan lembaran ngono nggih. Ora jilitan. Jadi dilak disegel oleh bapaknya kemudian dimasukkan dalam peti. Nah, ini curiga Ka'ab al-Ahbar ini karena orang pinter ya curiga, ada apa kok ada salah satu yang tidak diajar bahkan disegel dan dimasukkan peti. Tapi karena Ka'ab ini orang yang taat kepada orang tuanya enggak berani tanya.
Enggak berani ongker-ongker. Nggih. Nek sampean penasaran, bapak metu mbok gledai. Ini mboten. Tapi menunggu falam mata mongko ing dalem nalikane wis mati. Sapa abi bapak ingsun fatah tu mongko buka sapa ingsun hu ing sifron mang utawa hu ing sunduk faidan dumadaan ternyata fihi iku tetep ing dalem sifron mang nabiun utawi ana keterangan tentang Nabi Muhammad itu. Maka orang-orang Yahudi itu mestinya dari dulu itu sudah tahu bahwa besok itu akan ada Nabi akhir zaman, ciri-cirinya sudah dijelaskan di situ semuanya. Tapi kalau ini dibaca oleh khalayak umum bahaya. Ya. Bahaya bagaimana? Pengaruh mereka, pengaruh pendeta ini akan hilang. Ya kayak wong saiki. Ya, kayak saiki ku ana ayat-ayat utawa dalil-dalil sing mendukung misinya itu akan diungkapkan, tapi yang tidak mendukung, yang bisa menghantam dirinya disembunyikan. Contoh wayahe capres ngono. Iku yang mendukung calone itu ditokno kabeh. Ya. Sing menghantam lawannya yang kiranya bisa menghantam calonnya ini disembunyikan. Padahal kelemahannya banyak. Tidak diungkapkan. Sing diunggulno apik tok ya, ora dituduhno eleke blas, dan dalil-dalil yang mendukung pasangannya ini diplorkan, diungkapkan, bahkan dikampanyekan. Nek diungkapno yang bisa menghantam calonnya ini pengaruhnya akan hilang. Di pendeta dulu juga demikian. Wah, iki nek diungkapno ya, pendukung pendeta-pendeta ini akan lari dan akan menunggu dan beriman kepada Muhammad ini. Faidan mongko dumadaan fihi iku tetep ing dalem sifron nabiun utawi ana keterangane nabi utawa keterangan tentang nabi. Di antaranya yahruju kang metu utawa kang lahir akhir zamani ing dalem akhire mangsa akhir zaman. Mulane Kanjeng Nabi itu dilahirkan menjelang kiamat. Dan sekarang pada zaman Nabi sampai sekarang sudah berapa tahun, ratus tahun? Berapa ratus tahun? Hitungan dewe, suwen aku ngitung. Ya. Nah, berarti iki meh iku mbir iku hampir kiamat. Yang kemarin-kemarin kan dijelaskan bahwasanya Nabi itu dilahirkan menjelang kiamat. Oke. Yakhruju akhirul zaman, yang lahir di akhir zaman. Dilahirkan di mana? Maulidu utawi nggon lahire Nabi bi Makkah iku ing dalam kota Makkah. Kemudian wa hijratulan utawi hijrahe Nabi bil Madinati ing dalam kota Madinah. Cocok dengan kehidupan Nabi ini. Dan itu sudah dijelaskan di kitab Taurat. Wa sultanu utai kekuasaane Kanjeng Nabi bisami iku sampai negara Sam karo Mekah karo Arab itu ya adoh. Sampai sekarang kota Sam itu ya menjadi kota wali. Di kekuasaannya sampai negara Sam. Yakusu guntingi sakrahu ing rekmone. Ya, isih rapi. Senajan apa? Dawa ya rapi, ora kaya rambut sampean do sithik gimbal. Ambune wis penguk kabeh. Apa meneh mari keramas kemudian dikopiai, kopiah mbene penguk pisan. Iki senajan apa rambute Kanjeng Nabi iku rada dawa ya apa? Pantes, rapi. Enak iso jenengan iki nyepeda-nyepedes iki. Ya. Rambute dawa utawa ora dawa tapi ya dirapikno lah ya.
Sing dibrengos yo dirapekno brengos, jenggot dirapekno jenggote. Men ketok ganteng. Kanjeng Nabi ku seneng rapi. Yakusu sa'rahu wa yattaziru lan nganggo izar. Izar iku sarung ya. Tapi gak kayak sarungnya sampean iki. Ala wasati ing atase wetenge Kanjeng Nabi diblebetno ning weteng. Ya kaya diantaranya seperti meh kaya kita niki. Tapi ning Arab sekarang itu enggak ada orang yang sarungan. Bahkan ada orang sarungan seweneng. Ya tajiru ala wasati. Iku ciri-cirine Kanjeng Nabi. Sing ana ning gone kitab Taurat yang disembunyikan oleh bapaknya Ka'ab al-Ahbar. Kemudian dibongkar oleh Ka'ab al-Ahbar. Oh, ternyata akan ada nabi di akhir zaman yang ciri-cirinya seperti ini. Yakunu ono sopo nabi khairul anbiya'i iku bagus-baguse piro-piro nabi. Wa ummatulan umate nabi khairul umami iku bagus-baguse piro-piro umat. Najan bentuke kaya kita ngene iki. Iku dadi apa umat terbaik. Mergo nabi terbaik. Lane panjenengan nak ngikuti ku ngikuti wong sing apik ben melok apik. Salah sapa sampeyan ngikuti aku? Mbok kira aku wis apik? Saya menurut jenengan iku dibutakan. Ora roh gitu. Saya pun mbah terserah. Pokoke aku rumangsa urung apik, tapi nak jenengan ngikuti kula ya wis gak sang ngikuti lah. Pokoke ngonconi wae nggih. Ya nek kula salah ya sampean ilingno. Nek kula bener ya dikonconi aja diikuti. Yakunu khairul anbiya'i wa ummatu khairul umam. Ana sapa Kanjeng Nabi khairul anbiya'i iku bagus-baguse pira-pira nabi. Wa ummatulan umate Nabi Muhammad khairul umami iku bagus-baguse pira-pira umat. Senajan kaya cak ringantuk diceritani masalah nabi ngantukan. Ceritani rondo ya. Mangga aku kuwatir mang pas wae lagu demi janda ku rela berkorban. Wah. Kan tambahane mang ono akeh mang. Coba ana ngono tangi lho. Aku kuwatir aku sememe ya. Yukabbiruna Allah yukabbiruna padha maca takbir sapa umate Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala ala kulli sarafin ing atase saben-saben kemuliaan. Yasufuna padha baris sapa al umate Kanjeng Nabi fi sholati ing dalem salat. Nek salat baris gawe soft barisan yang rapat tora rapi sawu sufufakum fa inna taswata sufuf min tamamis shalah. Ana riwayat sawu sufufakum fa inna taswata sufuf min iqamatis shalah. Iku aja mbok anggap kaya apa omongan-omongan biasa itu komando. Jadi imam sebelum mengimami mengomando. Gale sampai nak jadi pemimpin pasukan, ya pemimpin apa upacara, persiapan, nggih, biasanya nggih, dikai komando. Mohon perhatian, ya, semua barisan siap gerak. Iki sebelum kita menghadap Allah dipersiapkan dulu. Sawu sufufakum fa inna taswata sufuf min tamamis shalah. Rapatkan ya, luruskan, rapatkan barisan karena rapat dan lurusnya barisan adalah termasuk
kesempurnaan dalam salat jamaah. Yasufuna podo baris sopo al umam fi sholati ing dalem salat oleh baris kasufu fihim kaya barisane al umam fil qitali ing dalem perang. Mulane para militer iku dilatih baris berbaris. Ketika dalam berangkat perang juga baris. Nek baris rapi iku yo menggetarkan mental ya. Barisannya rapi, mlakune bareng brak bruk. Tapi nek mlakune ora bareng, reng klotak apa ora seru. Kasufu fihim kaya barise al umam fil qitali ing dalem barisan perang. Kulubum utai pira-pira atine al umam masohibum tegese pira-pira atine al umam yahmaduna iku padha muji kabeh Allah ing Gusti Allah taala hale maulur Allah ala kulli syiddati wa rakhain ing atase saben-saben tingkah bangete kangelan wa rakhain lan tingkah enak utawa tingkah jembar. Di kita niki semestinya di saat apapun tetap alhamdulillah. Jadi yahmaduna iku muji iku ya alhamdulillah iku. Baik tingkah enak maupun gak enak tetap alhamdulillah. Sampean mungkin merasa kalau begini kok gak enak kabeh tetap alhamdulillah karena mungkin ke ora enak jenengan iki diingini oleh banyak orang. Tugelen jenengan kerja saumpamane tukang becak. Nggih. Gak usah mengeluh, tetap alhamdulillah. Karena banyak juga orang yang gak punya kerjaan pengen becak kaya jenengan. Sampean bakul bakso riwari ya alhamdulillah. Ojo mengeluh karena juga banyak orang yang menginginkan punya kerjaan kaya bakul bakso. Enak ya bakul bakso lemu. Bendina pakarane pentol sing didoli ayu-ayu. Ngono jenengan kok sambat Allah masyaallah. Yo apa ider yo udan. Panas sambat Jadi yang sampean alami itu belum tentu tidak diinginkan oleh orang banyak, tapi bisa juga dikepengini oleh orang banyak. Nah, tetap alhamdulillah. Enak ora enak tetap alhamdulillah. Iki apa? Qulubuhum masaqibuhum yahmadunallah taala fi kulli syiddati wa raha. Dalam tingkah dalam keadaan sempit, kangelan maupun dalam tingkah yang keadaan yang enak utawa yang yo kepenak. Pun umat Kanjeng Nabi iku dibagi 3/3. Piye? Siji dibagi sepertiga lho. Piro? Sepertiga tapi nang arane piye? Sepertelon nggih. Sulusun utawi sepertelon. Sepertiga ngono sepertelon gitu saya pertelon. Sulusun utai sepertigane umat yadkhuluna iku padha mlebu sapa sulus mang aljannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Muga-muga kita sedaya keluarga kita termasuk yang sepertiga pertama ini. Mlebu swarga tanpa hisab. Tapi ketoke kok angel. Delok dapuran kita nih lho, mlebu apa swarga tanpa dihisab kita kok angel. Dimbek-bek dhisik ning gone apa neraka. Apa meneh nek diceramahi dikae ngajine turu malah belas gak oleh apa ya. Waya didongakno muga-muga sepertiga ini kita termasuk sepertiga ini meneng ae. Kabeh amin ini meneng ae. Sibuk dengan tidurnya.
Wali iku senak apa mripate itu tapi atine iku tangi. Ini ora kok bles turu kabeh kok. Sandok-ndoke mlok turu ya. Sulusun utawi sepertigane umam yadkhuluna iku padha mlebu sapa al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Wis ora usah dihisab, rasa ditakoni langsung mlebu glundeng. Tapi kita iki cari yang pertama niki. Wis. Mereka gak ngerti apa-apa wis apa ngerti-ngerti jero swarga. Wa sulusun lan utai sepertiga kedua yaktuna iku padha sowan padha teka ning gone Gusti Allah utawa sowan ning gone Gusti Allah yaktuna halih padha nggawa atau yaktuna iku padha nggawa bidunubihim kelawan pira-pira dosane al umam wa khotoyahum lan keluputane al umam akan tetapi karena Allah itu moho ngepuro maka fayu faru mongko din sepuro sopo sulus atau fayu faru mongko din sepuro sopo lahum kedue sulus sing teko sowan nggone Gusti Allah kelawan gawa dosa lan keluputan tapi disepuro oleh pangapurane oleh magfirahe Gusti Allah sing akhire ya mlebu swarga tapi ora koyok swargane sing pertama mangiku sing mlebu tanpa dihisab ana kelas-kelase tari ya ana kelase sampai kelas ekonomi atau kelas bisnis atau gandul wa sulusi ya'tuna bidunubi wa khotoyaidum wa sulusun lan utawi sepertiga ketiga yaktuna iku padha teka bidunubin kelawan gawa dosa wa khotoyan pira keluputan idzamin kang gedhe. Nah sing sepertiga kedua mungkin dosanya kecil tapi akeh. Nah sing ketiga ini sepertiga ya gawa dosa sing gedem banget gedene panas banget panasnya puanis. Jadi idhomin kang gede. Fayaqulu karena dia ini tetap umat Kanjeng Nabi lan dijamin oleh Allah kalau memang dia itu umat Kanjeng Nabi mesti bakal dilebokno swarga senajan wis diremuk ning gone neraka. Diremukin nggak dihidup itu mbah gepeng ilir, ngerti ilir? Ilir ku kipas loh, gepeng kayak ilir tidak digawe kipasan. Tapi fayaqulu mongko nuli dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala lil malaikati maring malaikat malaikat idhabu budalo sapa sira malaikatku budal fazinu mongko nimbango sapa sira ing al umam sing mati utawa teka ning kene nggawa dosa sing gedhe mang iku timbangan dihisab iki ketoke malaikat tapi protes sehingga malaikat ngomong fayaquluna mongko padha matur sapa malaikat ya Rabbana duh pangeran kita Gusti wajadna nemu sapa kita hum ing sulus ing umam mangiku sing mati utawa sowan rene nggawa dosa sing gedhe mangiku wajadna nemu sapa kita hum ing sulus mengasrofu hale padha ngliwati wates wae iki kebangetan Gusti umat sing model kaya iki kebangetan terus diapakno meneh Gusti dosane banget gedene ketoke ora pantes iki disepuro tapi Allah iku melihat pimpinane sapa nggih delok pimpinane
Iku umate sapa? Mulai jenengan nek ngaku dadi umate Kanjeng Nabi, syukura nek kita niki duwe Nabi Muhammad. Meh dahlia dosa kita iki wis gedhe. Andekan pimpinan kita ini bukan Nabi Muhammad, terus kaya apa nasib kita nggih? Lha alhamdulillah kita niki dilairno ya dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad. Pernahkah kita ini bersyukur? Ketika sendirian pernah nggak bersyukur sampean angen-angen andekan aku nggak jadi umatnya Nabi Muhammad terus kaya apa ini? Lah iki sering sampean waca. Bolak-balik dirungokno, bolak-balik diwaca, tapi orang ngerti artine kaya apa. Nek diwaca tenanan iki masalah syukure luar biasa kita ning gone Gusti Allah ning gone Kanjeng Nabi. Wis duwe dosa sing gedhe sing kelihatannya malaikatnya protes. Gak pantas ini apa Gusti disepuro. Mosok sing kono ora duwe dosa dilebokno swarga iki hidupne gedhe apa dilebokno swarga pisan. Tapi Allah ini melihat Kanjeng Nabi Muhammad, pimpinan kita, nabi kita. Sehingga akhirnya dilebokno swarga. Ya Rabbana do pengiran kita wajadna nemu sapa kita hum ing sulus mang asrafu hale padha ngliwati wates ala angfusihim ing atase awak dhewe ne angfu apa sulus mang wa wajadna lan nemu sapa kita akmalahum ing pira-pira amale sulus mang minal dunubi bayane saking pira-pira dosa ka amsalil jibali iku kaya umpamane gunung banget gede nih gunung-gunung tenan ora gunung sing iku. Nah gunung iku mbet tekemi kena nenganmu. Iki dosane banget gedene sehingga diumpamakan kaya dene gunung. Nggih. Protes malaikat iki kongkon nimbang wis gak ngewa-ngewoi. Ngakeh-ngakehi pegawaian pengennya protes ning gone Gusti Allah, tapi karena malaikat ini ki tunduk ya tetep dilakoni digoleki sing sepertiga terakhir ini digoleki sing dosa gitu digoleki ya. Termasuk cari barang iki katut nggih iki cari pesak to karo-karo nih ya kan mau jadi dosane iku dosa tok kecuali ghaira annahum kejaba setune al umam mangku yashaduna iku maca syahadat nyekseni anna alla ilaha an setune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang patut disembah illallah kejaba Gusti Allah wa anna Muhammadan lan nyekseni setune Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku utusane Gusti Allah. Amale mung syahadat tok ini. Liyane blas. Loh, karena dia itu bersaksi, ngeyakini bahwa Nabi Muhammad ora ana pangeran kejaba Gusti Allah lan apa? Nabi Muhammad ki utusane Gusti Allah, masih yakin Nabi Muhammad utusane Allah, rasulnya, maka senajan dosane akeh tetep dilebokno swarga. Mulane miftahul jannah la ilaha illallah. Kemudian syarat untuk masuk Islam, syarat untuk amal kita ini diterima oleh Allah, maka kita membaca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Selama belum membaca itu, maka amal kita ini belum diterima, tidak akan diterima. Mulane wong kafir senajan amale akeh, amal kesana akeh ya tetep ora ditampa. Mergo ora duwe kunci dan tidak pernah membuka kunci tersebut. Ini kita sering-sering maca syahadat. Terutama di waktu salat itu. Temen nih. Di
umate Kanjeng Nabi iku luar biasa, senajan iku dosane akeh tetep diampuni karo Gusti Allah lan akhirnya masuk swarga. Nggih. Lan kita niki sing dosane akeh ya dimareni dosane, nggih dimareni kelakuane, maka yakin kita ini akan dimasukkan surganya Allah. Nah, apa dengan syarat mareni meng, tapi nek gak mareni ya mbuh. Ya malah suwe ning neraka. Jadi paling akhir. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Fayaqulul haq. Fayaqulu mongko nuli dawuh sapa al haqqu. Gusti Allah sing mau hak. Dawuh Gusti Allah wa izzati lan demi kemuliaan ingsun wa jalali lan demi ya kemuliaan ingsun la ja'altu ora ndadekno sapa ingsun man ing wong akhlaso kang murniake sapa man li ing ingsun bisa hadati kelawan syahadat kelawan penyaksian ora tak dadekno kaman ing kaya wong kadzaba kang gorohno sapa man bi kelawan ingsun tegese ora gelem iman. Dawe Gusti Allah demi kemuliaanku. Iki sumpahe Gusti Allah. Saya tidak akan tidak akan memperlakukan orang yang benar-benar bersyahadat kepadaku, tidak akan saya berlakukan sebagaimana orang-orang yang tidak iman kepadaku. Senajan dosane jenengan iku akeh, tapi jenengan pernah maca syahadat, terus masih berkeyakinan nek ora ana peran kejaba Allah lan Muhammad utusane Gusti Allah, maka panjenengan tidak akan diberlakukan layaknya seperti orang-orang yang kafir yang tidak mau beriman. Artinya apa? Tetap ditulung, ditokno sangka neraka. Beda karo wong sing ora iman abadan abad selama-lamanya dalam siksa neraka. Terus kaya apa rasane? Nek jenengan pengen membayangkan neraka bagaimana sampai nek adus ning gone pemandian air panas, bayangno. Meremo. Nyemplung terus meremo angen-angeno. Iki lagi dunyo. Isih iso mentas, panasen iso mencolot. Nek neraka panasen apa mencolot didelepno neh. Lah ngono ku selawase gak ngrasakno enak blas. Nggih. Gak ngrasakno enak blas. Nek ning donya gak ngrasakno enak, masih ada yang menolong walaupun sedikit. Sithik-sithik ana enake. Lah neraka iku gak ana enake blas. Tidak akan pernah berhenti siksanya. Cek malaikat leren cek kesel aku, gak akan mungkin. Tidak akan. Kula mulane kadang-kadang nek apa? Nek dijak adus ning pemandian air panas niku wegah nyemplung lho, wedi lho. Bayangno. Ya Allah. Kaya apa rasane iki lagi padahal masih bisa ditahan, ora dadekno mlepuh. Lah sing dadekno mlepuh kaya apa rasane? Diungkep ning kono. Lah ning neraka ora kok dicemplung ngono tok, diantemi barang. Sogore silitmu barang. Tempeleng. Jadi ketika kita ini sudah pernah bersyahadat dan mati masih membawa iman, masih bersyahadat, maka kita tidak akan diberlakukan oleh Allah sebagaimana Allah memperlakukan orang-orang kafir. Artinya apa? Ning gone neraka selamanya. Belum syahadat, masih bersyahadat, masih ada harapan untuk dientas sangka neraka. Adkhilu janjine Gusti Allah, adkhilu nglebokno sapa ingsun hum ing man sing akhlasa meng wong sing murnekno syahadate meng al jannata ing swarga bi rahmati kelawan welas ingsun
Dadi wong mlebu swarga itu krana rahmate Gusti Allah, ora krana amal le. Nek amal kita niki sampean gadekno sampean nggo ngijoli swarga ora ana apa-apane. Ora no apa-apa gak imbang. Amal kita langsung mulai peletik sampai peletok ya. Ngijoli kenikmatan surga gak ana apa-apane. Banget welase Gusti Allah sehingga kita ini dintas saka neraka dan dilebokno swarga. Mulane adkhiluhum aljannata birahmati kelawan welas ingsun. Ya a'azza jawahirul uqud. Nabi kang disrupakake mutiarane kalung. Saking indahe. Ketika kita ini kalau mensifati Kanjeng Nabi ora nonteke. Tidak akan pernah bisa habis untuk mensifati kanggo ngelem Kanjeng Nabi. Mergo banget apike baik itu wujudnya maupun akhlaknya. Gak ada bandingannya. Nah, karena waktunya itu sudah larut malam lan panjenengan iku wis ngantuk tekluk-tekluk, pengen tahu bagaimana keindahan sifatnya Kanjeng Nabi, maka tunggu episode berikutnya. Lha men budal meneh nak tak terusno gak budal meneh wis gak pernah saran. Nanti fayaqulul haqqu wa izzati wa jalali ila akhirih wallahu a'lam. Ngoten nggih? Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan membahas bagaimana keindahan sifat keindahan wujudnya Rasulullah yang selama ini kita rindukan untuk bisa bertemu. Jadi panjenengan iki membaca sholawat itu di antara keinginan kita adalah supaya kita bisa bertemu Rasulullah. Baik secara nyata maupun secara mimpi. Gak ketemu ning gone donya sampeyan ning akhirat iso ketemu. Alangkah kecewanya jika kita di akhirat ora iso ketemu. Jadi mulane kita niki ngakeno sholawat di antara sebagai identitas kita besok di akhirat. Iko sing ahli sholawat iko kita mencorong. Ya. Mergo apa? Dawe Kanjeng Nabi, aulan nasibi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Api-apike wong, mulya-mulyane wong, utama-utamane wong ning dina kiamat iku wong sing ngakehno maca sholawat ning nggonku. Aulan nas bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Dadi mulya-mulyane utawa api-api utama-utamane menungso ning nggonku menurutku besok di hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca sholawat terhadapku. Mulane ngakeh sekena maca sholawat. Insyaallah hajat kita kabeh dikabulno. Nggih. Mekaten nek saged kula aturake dalu punika nyunaken pangapunten mbok pilih wonten kata-kata sing menyinggung panjenengan sing kasar panjenengan niku mata-mata hanya untuk nggugah takri nggih. Nek gak ngono gak tangi niku. Kula nyunaken pangapunten matur suwun monggo kita akhir lawan doa mudah-mudahan kita semuanya besok di hari kiamat diakoni sebagai umatnya Rasulullah hingga akhirnya mendapatkan syafaat dari beliau dan hidup kita baik di dunia maupun di akhirat nanti diberi suatu yang enak suatu yang menyenangkan hati kita baik tentang kehidupan ma'isyah kita maupun anak turun kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara.
Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbana shighara wa li arbadana wa li masyayikhina wa li masyayikhina wa li asadina wa li asadatina Abdullah bin Abdullah bin man istama indana ya Allah khususan man istama fi hadal majlis ighfir lana wa lahum ya Allah Allahumma yassir lana umurna wa la tu'assir lana umuri dini wa dunya wal akhirah waqti jami' hawaijana min hawaiji dini wa dinul akhirah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina wa wafiqna ilal haqqi wa la tariqim mustaqim wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana ya akramal akram wa ya arhamar rahimin Allahumma astur auratana wastur uyubana fid dunyana wa ukhrana wa kaffir anna sayyi'atina wa khati'atina Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin nyunaken pangapunten matur suwun ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.